Mau takon. Iki mengapa? Dan kowe iki lagune Abadi ora mergo lagune Abadi. Apa nih? Dek eling gak awet tahun 76. Oh iya. Kandhani. Ki nek bola-bali bocah omongan aku lali nadane lho. Iki eling-eling aku ki nganti ramangan 3 dina 3 bengi. Ora petukan sego mung petuke bojone wong wae. Wah, ayo Bati kowe. Seneng kowe. Apa wani? Iki posisiku ning kene wis nyaman lho. Ora rada kowe, rada maju. Maju. Rada ning ngarepan. Ngarepan ndi? Ngarep super kencono. Ya kowe nek arep ngelongi anggota blas. Kene nek kowe arep ngelongi anggota grup gawe surat resign. Kowe nek nang ngarepan iki mau langsung modar ape. Nanti bang nek ning pinggir itu mengapa bus. Ora penak, ngono lho. Malah nambahi dosa ya? Heeh. Ya. Mengapa coba? Mengapa Lumut iki balas. Yo nenek kowe nyanyi wae. Aku nyanyi pembela mbok pae do ada apa gasmu lho kowe. Sabar. Sabar. Humor. Ngene iki. Ya nek dekne susah iki nangis mesti. Tak kandhani. Apa kira nggo PH to? Ora. Ngaku musik gak? Ya. Sik ditetek sik sepiro? Wis bener mau. Ya, oke. Yo. Jiro, Gosek. Aku nek nyawang gidok kuwi matis. lah ngopo? Enak andeng-andenge. Iki duandeng-andeng. Apa? Bar ketunyuk drei. Dangdut. Dangdut. Lagon saking grup rock ingkang radi nyincing. Nyanyi kapan? Anu jadi aku lagi nemu kesimpulan iki. Piye kesimpulannya? Ning melu pecah sendiri ora mergo berkarya, ora mergo berkarir, ora mergo bermusik. Lah mergo apa? Melatih kesabaran. Lah lumayan. Kowe hemat uripmu. Bang bedino tuku tengkleng. Ya alhamdulillah sakmenika kula sampun sabar. Ning kita sekedap melih mboten. Wah, ternyata gitu. Iki anu ganti musik kowe. Ganti kan wis kaya ngene wae ngapunten Mas Dul. Timbang ganti musik kowe ganti grup wae. Suaramu ndi? Sing ngomong burimu. Musik Gumor iki lucu, dudu pekok. Ora, ini lho, ini kan ngomongin musiknya keras terus itu. Oh iya. Di kuping itu Kurang nyaman, capek. Oh, capek. Harus dikasih yang halus-halus. Oke. Musik apa tuh? Hah? Musik apa? Keroncong. Keroncong. Pakai stand mic ndak? Hah? Pakai stand mic ndak? Oh yang aku. Aku ngerti, gue mesti mangkalmu ning isor wit talok mesti.
saiki ngopo ya? Ngingeti apa? Kowe pengen nemu apa? Ora. Pengen nemu apa? Kowe keroncong nyekel apa, Dul? Lah, uangnya sudah mudeng aku nyekelku selo. Selo. Oh, selo ya ora tak tabung. Dia apa? Tangkep roke dasmu. Oh. Selo ngopo ya? Ya apa? Ya peragaan. Edan sik dul. Sepatumu kempling. Iki mesti saka kulit coro ya. Itu. Kuwi saka kulit Batman iki. Batman iki ngono. Kempling ya. Iki ya atos iki nek lu cangkemmu iso. Ya santai ngono lho. Santai. Apa-apa mbolokke kuwi lho. Ya sorry ngapunten. Iki lebokno. Asisten bagian nglebokke mic. Koncone awake dhewe kira kowe nyekel apa? Kowe penak banget kowe iki. Rambut gawe. Kowe nyekel apa? Koncone main kok meneng wae. Kowe nyekel iki wae. Dadi nek pas musik mlaku. Ngono ya. Ya. Kalau kegiatan tak dicek. Isi. Kok nek mantep lho. Musim kemarau. Kok kayak orang Cina lho kowe. Ada. Aduh. Musim suaramu ora tekan dubene sik. Dubene. Ben apa? Ning iki ketoke wedang ning bentuke kaya kapsul, dadi diuntal sak gendune. Oh, kok kronconge lho. Oke. Lagu bungi kurang inovasi ngono. Iki apa? Musim kemarau. Musim kemarau ini kurang inovasi. Jadi kenikmatannya lagu ini wis kecekel. Tapi untuk hiburan kurang. Oh. Benar benar. Kurang ya. Nilai entertainnya kurang. Paling ndak itu lagu ini ya bosone enak inovasine, bosone dicampuri dibubui makanan. Contohnya. Contohnya, kue aku iso dul nek kue. Ini malah iso. Untuk makanan coba piye? Iso. Rada maju. Pono sing iso maju ngono wae lah. Lah kae Bayu ora tau iso no. Sing dicekel kuwi lempoh. Oh, lempoh. Kira kudu dijak mlaku kuwi. Oh, Apa lagu apa? Bengawan Solo. Inovasi. Versi makanan. Inovasi. Oh iya. Nadane tetep W ya. W. Heeh. Oh begini C. kadine WC. Yo. Langsung aku. Iya dong. ya langsung lu. Lah karepmu piye? Ya, aja dipisah. Ayo kok dadak lagu lamaran sih. Lah yo dari jeplak ngono. Langsung lagu. Bewi. Kok biasa dia lo dikira ora iso. Nyelongmu ya sing tenanan. Aku kenal wis kuda-kuda.
Bengawan soto Seger tenan. riwayatmu kikil sedari dulu jadi perhatian Indomie. Iki lagu bangsa nggon wong keluwen. Tapi anu ape iki ape itu orang keluwen iki ape bar keluwen terus bosone lagu kesehatan. Ana apa? Enek. Lagune apa? Sing iso sapa? Tutukannya Bengawan Solo. Oh ya, dirimakke. Musim kerokan. Dadi sak kampung rock. Ora, nek kebune nggone Mbah Dul ngono kan nebu kula nuwun. Nyun sewu niki lagi ngeroki bapake. Wis gegere iki wis momrot-momrot kae. Lah nek gompol iki Kerokane iki ora nganggo duit to. Nganggo tutup botol bir. kuwi geger dudu degan. Ketok igone to ya. Ini jenenge Demokrat Kesehatan. Kesehatan. Ya apa duwe kowe? Aku. Apa? Aku duwe. Apa? Keroncong peralatan rumah tangga. Apa enek? Aku rasa maju yo isin kepinge aku. Sales bae. Heeh. Apa lagune apa? Padha. C. Bengawan Sotil. Oh iya. Oh iya iso. Riwayatmu kijing. Kijing kok Mata-mata kae. Nggon aku kuwi kijing kuwi gawe nyetelika. Heeh, iso kok Bisa, nyetelika. bisa nyetelika. Heeh, aku ngewangi kowe ya. Ngewangi apa? Ngewangi. Ayo iso kok nyetelika. Lah iya iso Kadang kalau di kelas bang, Heeh. kadang kalau ning pas patu yo ngepruk ndasik tanggane bareng. Makane kuwi. Ning aku ra seneng kroncong ngene iki. Lah kok ora seneng? Terlalu monoton. Kaset banget ngono lho. Oh ngono. Ora enek terobosan akselerasi sing menggigit. Wah, nggo kirik Tak cekelek. Lah kudune piye? Tak cekelek. Kowe nyekel. Kowe nyelo. Ya nyelo no. Ya, Kemampuan kuwi apa pemampuan kuwi kurang meyakinkan. Lah sing nyanyi sapa? Kowe nyanyi sing nyelo kuwi. Nek karakter musikku kuwi sing iso ngetutke nyanyiane wong iki. Aku. Liyane iki geblak no. Yo. Aku mudeng watake iki ya. Aku mudeng watake iki. Dudu watak iki musik. Iki ora arep omah-omah. Ora. Iki arep main musik. Lah iya, aku kan iso ngrateni awakmu. Ngono lho. Kira-kira nek wong dituthuk mik mudhar ora ya? Ora. Berarti aman. Lah iya. Iki manja banget ya Lah iya. tukangane. Heeh. Tolong cekelno apane? Iki. Ya mikir masa opone. Ya tak steni. Wah, aku mau ngekru. Wong iki ngopo to kowe kok? Kru. Layane ngopo kene wis tak nyuwi lho aku bener. Aku yo genti no. Oh iya. Kowe jenenge kuwi kucing berarti. Sing nyanyi aku. Apa? Nen. Ini bideng no. Apa iya ora no? Aman no. Mek iki ora iso nggo miso. Oh, apa masa? Nyuwi. Ora iso. Oh, lah ora mungkin. Aku iki berarti. Tes 1 2. Iki malah ngeprek no. Hah? Tes. Ora percaya. Lah iki Ora percaya. Tes 1 2 ora. Del. Ngopo? Iki dicoba sik iso tenan kok kan. Oh iya. Yo. Iki rasanya nggo intro e. Langsung Aku introne aku. Lah Intro. fungsikune apa? Fungsiku ning kene nggo apa nggo cah gading. Ora, aku mudeng kemampuanmu ki wis ketok ngono lho. Angger nganyelke tak culek mataku lho. Julek kok. Nada dasare iki. Yo aku rasa mbok kandhane malah panik aku. Kok seorang biduan dia harus menata diri dulu.
Ya. Contohnya. Nyuwun sewu. Monggo. Nyuwun lagu Bengawan Solo nada dasar. Ngapunten kok jenengan penyanyi sajak jijik karo mik. Boten niku kan kula niku kan namanya kan Mbak Walkodi. Oh, Mbak Kodi. Karo Waljina luwih dhuwurne. Nggih. Esek. Lah ngopo kuwi? Loh, penyanyi itu identik memakai kebaya. Heeh, lah kok esek-esek. Loh, bahannya lain. Lah apa bahane? Bahane seng. Tadi bokongmu kayangan no. Kuwi bokong po talang. Monggo. Iki aku sida muncul ora? Wis Ya, muncul. Iki ketoke nang manite iki. Piye ta? Mataku nempel. Lah ya. Iki wong awam ora mampu mencerna. Aku tidak habis pikiran. Aku dhewe bimbang kok. Aku ini menikmati dengan tidak mau Tos dulu karya kita. elok tenan iki. Iki ngene wae. Iki dilanjut apa berseri tahun ngarep? Ora, iki kan tak bentuk sekno. Tak bentuk grup keroncong iki dudu pecandai. Apa? Anu tak jenengke Kentulinu. Kan entuk tanggapan prisene piye? Ya dari nyodorke no. Dari Monggo nyodorke. pamirsa ingkang satu kinurmatan badhe angan nampil kamardikan panjenengan badhe anglelipur kanthi grup keroncong Kentuli. Ya risih banget no. Aku kok kalian nang kene. Dadi kok kalian iki nang kene. Lah ya. Mata airmu dari Solo bergulung-gulung air mengalir sampai jauh akhirnya ke jauh. Benar ora? Benar ora? Luar biasa. Luar biasa dong. Kira-kira awake dhewe nek gawe budget tanggapan piro? Ya tak gawe bangsane lurus tengah ngono. Lurus tengah apa? Anu juta. Rong juta setengah. Oh, ini kurang ya? Kemurahan no tuh. Murahan no. Lah piro? Iki 2.500 aku nanggap mo. Aku ngerti. Iki kerasukan siluman naga. Salah. Bener toh? Salah. Iya. Bener. Ya, kowe. Sapa iki? Sapa? Kowe. Lah ya aku iki ngopo? Ya kaya iki mau lho. Kerasukan apa terus dibenehi ngono lho. Lah ya masa ora dikek lagu to. Udah lagu sih. Weh, ngono ya ngopo lho? Sorry. Ana tak ngono.
Ah, ngerti aku, ngerti. Keong. Suster ngesot. Salah. Apa? Kire gatal silite. Rene. Heeh. Apa? Aku genti. Sopo. Ya. Ya. Entah Ki apa yo? pocongan nang lekar pekoke. Ki lho. Iki anu cacing. Dudu. Apa? Kermi. Oh, Kontemporer, modern dan ambisi ya. Lah kowe iki arep ngopo? Oh, ya kita mau mengenalkan bahwa salah satu acara di TBS ini ada keroncong. Oh, keroncong. Bahwa keroncong itu tetap di sini tetap mendapatkan prioritas untuk tampil. Oke, ya, oke. Nah, kita sebagai peserta DAE, kita juga sering berkolaborasi dengan alat-alat yang lain seperti gamelan, alat keroncong juga sering, bahkan Saiki wis lali karo janjine pisan gaspol ku metu. Nadane iki bocah keduren to lho. Dul. Piye? Ngambil yang sing cendhek to. Oktav sing cendhek. Oktav sing cendhek. Oh, ora sing dhuwur ngono kuwi. Iya. Janjine. Iki kaya ulo nek ngono dasar kaya ngono kuwi. Digoleki sing pas. Adane ngadan aja. Pas, golek sing Wah, pas. jadi sing lho. Iki nek kene iki sahabat ambiar oke. Jadi sahabat
Mana sahabat ambiar? Nah, mana sahabat pecandai? Ya, jadi kita gabungkan menjadi ambiar dase ya. Sepiro? Janji nih. Oke, gimana? Oke. Janji nih. Oke, gimana? Oke. Janji nih. Oke ya. Janji nih. Mulai dengan apa? Oke. Janji nih. Wis gak kepengin nabur loh. Oh ya, oke, nah cepet. Cepet itu gendang. Oh, sahabat ambiar kepengen soul. Sing penakno lho. Sing tempo biasa. Aja kecepetan, ra penak. Aku wis penao cangkemku. Wis penao. Kurang pas. Enak sing kami nak apa? Coba balik ya. Banyu langit lak ngono to. Iya. Coba sampe deh. Oh ya. Ayo. Kita mulai dong. Bro. Oh, burung toh. Banyu lah cepet. Banyu langit. Oh iya. Desen aku lho kowe. Penak dul, iki apa mbok iki? Hah? Aku curigai cangkemmu, Mas. Kok cangkemku piye to? Kita vokal kelas iki yo ngene iki. Coba. Banyu langit. Banyu langit. Pisan enggak salah Mas. Cangkemmu tenan to. Banyu. Cangkemmu tenan iki. Mas, apa malas tau? Malas. Kayak mau sepiro sebutin di ngono. Nah, aku udah mau banyu langit. Oh, keduren. Lah iya, cangkemmu. Aja sing kene wae. Iki rada budek ini. Banyu langit. Oh, nek ngono. Banyu langit. Langsung nyanyi wae dul, nek nganggo itu kowe males kok. Banyu langit. Nah. Banyu nyenggol apa ta kowe iki? Banyu langit. Banyu langit. Banyu langit sing ana dhuwur kayangan. Pati gede kelingan mendungi udan. Lesono ati di wong sing bermangan.
Wis penak ndokmu kuwi. Tapi enak. Janjine kuwi kudune nek sing janjine. Enak ngono. Oh ya. Janjine. Janjine. Mentelem tok iki apa? Enak kan ngene ya? Ayo. Ganti. Aku rasa mbok ini aku diringisi dhewe aku. Ya. Aku bakal nyanyi suka ngendi. Wes kok ngarep nek no. Ngerti ora kencanan. Iki jeruk itu ta. Jeruk. Seko sing anu sing cedhek wae, cedak-cedak kuwi apa? Sing mlebu wae lho. Oh, kuwi to. Setya janji. Ah, kuwi wae ya. Setya janji ya. Oke. Setya janji. Janjine piye? Wis ngaku. Ora menteleng mandeg ngene iki. Kowe ne ya, janjine piye? Karo ngene aku terus meneng. Kowe nantang aku. Hah? Kowe tak sedake dasmu dadi kotri yo. Aja dul. Pokoknya ning kowe nang ngiringi aku, ya toh. Broken home. Jadi iki kok aku bar pentas, oke wong pegatan iki. Diundang dari awal ya Pak ya? Oke, dari awal. Dari awal sekali ya Pak. Oke. Disenggai loh. Pakai segaan ya Pak ya? Oke, ya iki aku wis kebanget kepengin joget terus ya. Aku nek ngrasake kelakuanmu kaya asu lho. Asu piye? Yo nek berangkat dasmu kuwi. Lah, ngene kan penak. Penake piye? Enek bintang tamu meneh. Tamune. Iya mau tenang piye? Blok kuwi. Hah? Sopo? Juraganmu teko lho. Iki aku ndak mau wis anu wis apa jenenge Jempol. wis cap jempol iki. Ora cukup wong moto kok tak iki nganggone. Wis iki nganggo anu ya, lensaku ya. Oh, Mripate tinggalan wae dadi kowe bolos penak. iki kok yo lancang mendene ngopo to cah iki? Oh, dhek selong iki. Jan repot, tapi ngerti kowe pentas tak nyatake. Iki ngisi-sini Pemkot apa ora? Oh ya dipersilakan baik. Ayo sebelumnya, sebelumnya teman-teman minta maaf karena atasan saya datang. Jadi nanti kalau ada kata-kata yang agak keras dari dia, coba rungokke ya. Rumahne piye? Aku males ngomongin karo kowe sesuk. Apa tak aturi dene. Oke. Ya, bintang tamu kali ini memang sangat spesial sekali, ya. Kami panggilkan Bapak Rudi. Kami persilakan untuk naik ke atas pentas. Pak Rudi.
Atasanmu tuh? Iki atasanku. Oh, lah kisorane apa? Jarit apa kadang tuh? Pak. Nggih. Aduh. Aku ki. Niki Pak, larine Pak. Nggih. Sidul ini kurang ajar nih. Ndak wangi kan Aku nang ngono mau kekelan terus Sidul. malam berarti bayar. Oh, bayar. Bayarnya berapa? Bayar, kena bayar. Jadi ngene Dul. Wis 26 tahun pecah sedai punya potensi luar biasa. Nah, tinggal bagaimana kita untuk mengemas ke depan. Iya. Tak hadiahi keris. Wah, Keren. Keris niku enten karepe, tapi ngeten. Piye? Nek jenengan ngadai keris, saya minta bersama warga masyarakat Solo itu tadi jenengan itu tadi wali kota seumur hidup ngeten pripun? Ojo tentu. Aku itu nyalon ya wis. Wis 15 tahun wis. Aku terus sing tak sambat iki sapa? Iki sing ditene ora dupleku sing sinten sing bengok-bengok kuwi lho. Kan iki ulang tahun ke-26. Saya beri kado sebuah keris. Kuwi janjine. Malah janjine ya. Mana iki keris? Keris niku enten karepe, ana karepe. Oke. Kane kuwi kebangkitan. Dadi nek pecah sendae kuwi main ning endi, rakyat kuwi menikmati rezeki. Wah. Iki saka senenge. Oh, tak kira setrum. Kok asam uratku kumat ki ora. Maksudnya ngene itu. Keris kuwi singkatan dari kebangkitan kane. Kebangkitan Ekonomi. ekonomi Ere rakyat. rakyat. Ini Indonesia. Ini Indonesia. Bagian Surakarta. Jadi Indonesia sing nang Solo kuwi nek pecah sendae main rakyat mesti entuk rezeki. Ngono lho kan kuwi sing tak hadiah keris e. Keris sejene keris kuwi ya cek tak sumbang kowe. Waduh, Aku nyewa iki lho. Aku ki carane Lah, nopo? piye caramu? Aku kok nopo juragan iki piye ya aku bingung. Anu digoleki SPG. Sik. Iki lho, sing kowe entuk lambi iki ning endi iki? Aku ora rumangsa mbok tembuki kok. Anu niki kan kula mboten sengaja. Ora Kan kula sengaja. teng pundi teng jagalan. Niku kan do ngeten buah iki tak nggo ketek patut iki kula jago. Dadi niki teng memean iki, Pak. Iki nek nulis ning endi? Niki didene kata. Jadi saya sebentar saja untuk menyampaikan hadiah pada Kagem. sedaya usia keris tenan iki. Dicobi, Pak. Oh, iki aku kan ndredeg. Oh, harus didadal. Harus didadal, Pak. Jadi keris ini karena merupakan warisan budaya bangsa Indonesia yang sudah diakui UNESCO. Ini perlu dilestarikan. Nah, sehingga saya membuat Pemkot, bukan saya, Pemkot Pemkot membuat museum keris yang ada di selatan Stadion Jerudari. Oh, berarti niki saking mriko, Pak. Berarti jenengan jikono. Ora, Dul. Dul. Iki souvenir tok, Dul. Nek kowe tak kei keris sing ning ngono malah kowe ra iso ngadeg, bingung kowe kok. Ya niki kula Jadi gini, jadi apa cukup ngombe. lho nek apa to souvenirnya kok keris. Kowe play tak kei Raja Mala play keris. Alah, Pak, aku, Kok sik to tekone sing tenanan. Ngeten, Pak, kula nyawang jenengan pun kaya Raja Mala. Kok nyetakku Raja Mala nyetak kok ya. Raja perkara. Jadi keris ini sebagai souvenir. Dulu kan Raja Mala kok uripe rakyat sansaya sengsara. Tak ganti keris. Jadi keris ini nek karepe kebangkitan ekonomi rakyat Indonesia Surakarta karena nguri-uri kabudayan bangsanya sendiri. Itu loh maksudnya. Pecah sedaya ini yang nguri-uri bangsane dhewe. Ora enek mau samping gunung kuwi ning kono ora enek ya mung ning Indonesia atau ning Jawa Tengah khususnya Solo. Ini tak asikem tenan aja. Iki tolong sekelong. Iya. Saya terima nikahnya.
Ana wajibe, Dur. Ning nek wajibe kudu wajibe nggo kon sing burimu. Oh, iya, iya. Kowe keris wae. Matur nuwun. Iki duit halal. Halal. Wis kowe pentakon dhewe malah aku. Sing kenal ora tau korupsi ngono wae. Oke. Nek sing disumbangke iki duwite Parudi dhewe. Ning ya nyuwun pangapura. Alah santai mak. Ora perkara ngono. Iki duit saka adol gembreng, kerdus, plastik ngono ora dipangan mleleki mbok lho ya. Ning nek ditukoki beras ora. Nek dingene dimam dhewe wong leleng kios e. Iku kene. Saya terima. Nggih. Sip, Bapak Ibu. Jadi saya hanya untuk teman-teman milenial kalau muda bahwa paripasan awal kari balu lilo tak lakoni ngono Tunggu di halaman, namun semua itu punya kita. Memang semua ini milik kita. Haruskah kita beranjak ke kota yang penuh dengan tanah? Lebih baik di sini kita sendiri. Aku kan nyanyi ngene iki ya kenal ta iso. Wong salah ora gelem salah. Suwe-suwe sapa wong sing bertahan. Rimaku wis ngerti sanyatane. Wis lakone menangku Lah napa, Pak? tandur pari kon tukle ya tambah legi ngono. Tambah gedhe aja. Anu Pak wedi kula niku nek tiap Aku soalnya mau nopo sing mbok keke nggonku ki lho. Ki sidol ki ngopo sing gedhe apane ngono lho maksud. PKT, Pak. Ah TKT sing gedhe ning kula percaya sidol ini luar biasa. Semangat dan teman-teman masih Mac dan sebagainya ini top. Tinggal bagaimana kita meng-create untuk mempromosikan Casda itu sampai ke seluruh pelosok Nusantara. Tandur padi jebul dukule malah tambah lagi negur gedina artinya Casda ke depan itu semakin bisa dinikmati dirasakan oleh Ayo.
rembulan sing ilono segara padang ngono pujahan hatiku ra teko-teko ning nikeri dan mulia apa aku salah nalika urip pas mlumah semene iki ra ana no sing wani kaya aku ngene iki kena ditladung bojone no mungkin iki wong cono mangsane padane kowe wedi Bojomu Rit. apa santai iki settingan iki settingan Bener. iki settingan Ora. Yakin. Piye kuwi? Aja KDRT